Oh iya. Wah, tepuk tangan para penonton luar biasa. Ya, elah. Wes ngono ae, ndak malah ngalahke pasaranku kayak ngene. Wes duwe disukuk Mboten enten. Mboten enten. Apa? Artone wau. Tak amanke timbane kebur mulanya. Open mensuluk ya. Golek duit 200 ora gampang ora. Iya, Tang. Suluk napa? Suluk apa? Andra ingkang puspitorum. Tasilire Samirono Piye sermu? Haus ini minta tolong bukain. Wale kudune sing mimiki aku. Minta tolong Pak Dalang. Umpama kowe rayu wegah. Buka sih ora tau tak bukane. Ya tau tak bukane tak sangar ngono. Nya di mimi. Terima kasih ya Pak Dalang. Sekolahmu awakmu. Nggih jenengan mawon Pak Dalang. Lae. Bir kita. Ketes lho. Bir. Pripun Bu? Jo nakal-nakal. Mboten Bu. Karo bapakmu. Bapakmu bojo mbok jarak. Lah napa Bu? Ditenani kapokmu kapan lho kowe? Lho niki tuh anu Pak. Ngapa? Apa itu sumber bentuk kasih sayang seorang bapak dan anak ngoten lho Bu. Betul. Aku dadi bapak ya iso, dadi friend ya iso, dadi manut kebutuhanmu ngono ya. Piye untukmu piye? Terima kasih Pak Dalang. Wis operasi? Sampun Pak Dalang. Piye akhirnya piye? Kok ora dicopot kabeh ae? Lah mungkin nek maem pripun? Ora. Sing kok copot pira untune? 5 Pak Dalang. Waduh Pancasila iki malah bocah iki ora. Mboten lah kan itu giginya itu ada impaksi gigi ngoten lho namanya di kedokteran itu seperti itu. Oh, anu miring-miring ngono. Nggih. Lho sing penak kuwi malah. Oh, miring-miring. Oh, lah. kok copot. Mbok ora lek ra dicopot efeknya apa kuwi? Nah, itu kan nabrak gigi yang lain, gigi yang sehat itu kan ditabrak. Nanti kan bikin pusing, bikin sakit seperti itu. Lah kok nabrak apa ora nek Bang Jone kono? Lah masuk teng gigianan Bang Jone ta Pak Dalang? Oh iya. Ning wis rampung oleh operasi. Sampun. Aku melu mikir lho, Bir. Lah napa jenengan kangen kalih kula to? Jenengan kangen. Ya iya no jenenge anak karo bapak yen panggung yen awakmu no tenan. Wis sepi samun ngono. Tenan. Syukur saiki awakmu wis sehat neh, wis iso gabung neh, ngono ya. Aras. Nggih. Heeh, dadi tak dongakne untu liyane ya sehat, aja melu miring-miring. Boten. Ya. Ya nembang. Ya iki mau sing alus-alus wis saiki sing rada hot, rada geradakan ngono. Napa Pak Dalang niki? Oh, bisa tembang kangen, bisa lali janjine. Mas Jopong, minta apa Mas Jompong? Sekul. Ayo. Nggih. Lali janjine, ketake akeh sing anu seneng kuwi lali janjine kuwi. Oh, Mas Udin. Oh, Mas Udin nyuwun apa Mas Udin? Mas Udin iki gayane mung ning bis ya piye? Kuwi ndingkluk karo kene diak ngono ora. Nanti boleh saya menjoget dengan Mas Udin Pak Dalang? Boleh. Oke. Boleh. Siap. Boleh nggih Mas-mas pengrawit semua? Boleh. Tokono. Ate wis digilir yen mambengi kuwi Mas Edi sing kerebak kuwi pancen dhek njaluk dhisik. Kula kare mau. Wis mambengi dhek wis lega kuwi pisan. Ayo. Engko Mas Udin ben ngancani sampean. Oke, siap. Ning ngenteni engko gara-gara dhek. Mergo sangate ngen gara-gara.
ana layang sumusul. Iki ingkang sepisan saking Pak Somo. Pundi niki Pak? Ndolokan. Nggih, Ndolokan RT 10 RW 3 nyuwun lagu Iki Anake Sapa. Wah, kirangan Pak. Lagu to. Tik wis tau iki lagu iki. Oke, Pak. Pokoke sing iso ngrampungi mesti kok piyayi cantik kuwi. Ayo. Ya ngaturke panglipur sawetara dasare dikersake karo Mbah Lardi kudu ana bintang tamune iki suwe sing ora gabung karo awake dhewe genduk Lintang Kairo. Biyen isih cilik ki viral ya. Videoku karo Lintang iki dikethok nganti mubal dikirim nang endi-endi nalika Lintang isih cilik mbiyen. Ayo. Mbiyen iki sik walah, Nduk. Gek kulite bekisik, ayo. Rambuté abang, ayo. Abrit sampean. Panjenengan tasih emut. Isih kelingan, terus sampean ra tau sehat mbiyen iki umbel-umbelen. Lah rumiyin tasih alit lho. Nangger sampean nembang kae lho. Apa jenenge? Wong ayu, ngono ki meler alon-alon ora. Bareng teko lambe malah didilat ora, ayo. Asin nggih. Asin to lah, ngerti lah asin to, ayo. Saiki nyatane walah wis sak perawan wisan. Kelas pinten saiki, Nduk? Sakmenika kula kelas kalih SMP. SMP. Nggih, badhe minggah kelas 3. Munggah to? Nggih. Alhamdulillah. Munggah. Nggih. Ing ngatasé arepe kelas 3 SMP kok sampean wis sak perawan ngono kuwi lho. Ora ngira lho, aku kaget tenan lho, Nduk. Lah nggih terus pundi? Saiki malih ayune tok malih kaya ngono, Bro. Mongko mbiyen iki kaya kucing jarku tak adahi tas tak gawe ning Solo lho. Kados kucing kering ngoten nggih. Cilik ngono kuwi. Bareng saiki walah elok tenan. Wis imbang karo Mbak Tutik kon ngono. Mbak Tutik sok bakal rambute ya dingonok kene nang kene kabeh ngono ya. Nggih, terus pundi pawartosipun panjenengan? Alhamdulillah sae sehat, Nduk. Alhamdulillah nggih. Sampeyan coba kono rada maju rono. Ayo, kono. Lintang Kairo saka Kediri. Heeh, nggih. Komplit karo buke karo pake karo adike. Nuwun sewu nggih, Bu. Karo piyai loro, nuwun sewu ya. Mbak Lia, Mbak Tuti nggih. Ayo. Nggih. Kedirine pundi to, Nduk, sampean? Kula saking Karangdinaya Kepung Kediri. Karangdinaya Kepung. Nggih. Kediri. Pare. Nggih, monggo kula aturi pinarak. Ya. Kuwi insyaallah kalau nek tanggapan rono tak mampir ngene sampeyan. Oh nggih, siap. Dalu menika son dhateng dalemipun Bapak sinten? Niki? Nggih. Mbah Lardi karo Mbah Putri Sumiyem. Ayo ngaturke panuwun ngono. Nggih, Mbah Lardi ngaturaken wilujeng dalu. Mbah Lardi sekeluarga. Matur Mbah Nun sanget ing sampun nimbali kula kalian kanca-kanca Madangkara. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat wal afiat. Kathah rezeki ing barokah sedayanipun. Amin. Elok saiki pinter ngomong ya Nduk sampean, Nduk. Akeh kemajuan tenan malah. Elok. Kira-kira gandeng iki lak tasakuran ngislamake putu Mbah Lardi. Oh nggih, wayah. Kang Masku. Kang Masmu iki. Roko Mas Bagus Rahmat Adi Saputra. Oh Mas Bagus. Ingkang pundi? Hah? Tiyangipun. Lek roh wis kaget engko mergo iki kari ngramekne, piyayine wis gedhe wisan. Oh, nggih. Wis ulet saiki yen saiki. Kitanan. Kitanan. Oh, nggih. Heeh. Pundi? Oh, nggih, Mas. Oh, nggih lah sampun gedhe ngoten nggih. Nggih, mbiyen di gas disunati isih cilik saiki wis gedhe tukul neh Nduk malah. Lah iya. Kira-kira sampean arep ngaturke apa? Ayo. Lagu apa karo Mbah Lardi karo sing dihitanke biyen? Nggih, Sesideman nggih. Hah? Sesideman. Oh iya. Nanging niki bawane adik rai kula, badhe nderek aja. Wadimu. Oh iya, Lek ngono slendro sama ndi adimu? Pundi wau kok ilang? Ya bentang teko kene tumpakke sepur lek ngono. Ayo. Ya le rene le ngancani Mbak Yumu golek dhuwit. Ayo. Yo. Nggih. Monggo le.
Sinten asmane, Le? Mirza. Mirza. Komplite sapa? Mirza Kairo. Waduh, Mbak Yuni Lintang Kairo, Nggih. sampean Mirza, Mirza Kairo. Kairo. Kelas pinten saiki? Dah bagus. Kelas kawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, kelas 5. Ya wis. Sampean seneng karo kabudayan, seneng karo nembang, apik. Ning sekolahe aja nganti ditinggal ya, Le. Nggih. Nyontoh Mbak Yumu kuwi lho, sekolahe pinter, nembangi ya bergas ngono kuwi. Nggih. Sampeyan arep mbawani ya? Nggih. Nggih. Dandang kula Sesi Deman. Sirman. Coba pamerno ning laladan Kringin kene coba yen bocah kelas 5 kuwi kira-kira piye suarane. Ayo, Ya, Nduk. Nah, diaturke, Nduk. Ayo, monggo, Le. Ya, yuk. Yuk. Elok iki bocah iki. Nyuwun tepuk tangan para lenggah, Wah. Nyolong pethek iki bocah semene kok. Ayo. Nggih menika sing ngajari nggih kula lho. Mbak Yune ngetok-ngetokne. Wah iya. Rumah saku kowe kaya Durna malah nek ngono kuwi. Kuwi murid kula. Niki murid kula. Murid kula. Ya kudu ngono no. Iya. Lah nggih. Ya Le. Handere Landung napase jan le dawa kaya sepur. Ayo. Sang pekek ya apa to, Le? Mirza. Pekek didangu, Bapak. Napa? Pekek ya apa? Bagus. Wah, pinter. Pekeki bagus. Leres to? Hah? Leres. Bener, leres. Kuwi nggawa aku apa? Aku grujukne adikmu to kuwi. Kersane nganu riyen. Oh iya, kaya tinju kae ya. Tinju. Kon ngombe sik. Ben kersane mboten grogi to, nggih to Pak Dalang. Oh iya, bener. Wis ayo ben. Dibanyoni sik. Heeh. Pancen Mbak Yune gemati kok. Ayo. Mbak Yu kuwi. Anake Tutik mbiyen nembang ngono ya diombeni karo mbokne banyu aki. Banyu aki. Murup no akhire ora. Murup. Koclok kok ora. Neno. Ayo. Priya bagus. Kang olah budaya. Neng kamera gen apik le enek teknise. Dadi pamane iki mic ya. Mic ya. Mic. Iki kanggo sapa wae sinden-sinden. Dadi aja pas kene. Lek neng kene engko tutupmu iki ketutupan mic akhirnya kamerane tidak bisa mengesut mulut Anda yang bergerak. Lah terus pundi? Rada medun. Oh, sampean. Nah, dadi bibire men tetep ketok. Mergo bibir itu adalah suatu keindahan. Ya. Wonten malih lek nganu ngeten. Heh? Iya kuwi lek Mbak Tuti pancen sing ngene-ngene iki ya. Lah iso Mbak Birgita iki sik ngene sik anu. Tegang. Iya. Ora ana masalah aku gemes lho karo kowe. Pengen rono nyedek kowe trendugang ngono lho. Ayo. Akhire Tuti digarapi Mas Danang le suweneng ae. Rumangsane Tuti dhewe bunga tirah Mbak Nartone Mas Danang kok ayo. Ayo. Yo, Sa Mirza. Sowan menyang Nah. kutha gedhe.
bocah cilik suarane apik ngono dinelak kabeh mendukung seneng memberi apresiasi. Iya. Nggih. Ana pengrawit Mas Udin aku ngono ya iso. Ning sabar sik engko ana wektune dhewe. Ya. Sabar sik. Mas Udin. Pundi to? Ingkang gambang. Oh, ingkang gambang menika to. Si Joko nika si Joko. Kok ndingkluk mawon to, Mas? Ah iya. Direwangi latihan ning meta budaya. Oh, lah nggih. Ayo Le. Bandara terus yung Enggak kan Le. Ayo. Ono nang. Ono. Malah nyeluk pakmu piye? Kusnun ora. Pak Kusnun. Ya, terus apa apa? selendang kuning Kelingan cilikan. kang saking wukir Arang-arang bocah ngerti lho. Wukir ya apa Le? Wukir. Apa? Ayo, apa? Napa? Ngerti ra wukir? Wukir. Mon. Anu Mbak Yuni ngerti ra wukir apa? Mboten. Hah? Ngukir kayu ngoten to. Kuwi wukir. Ngawur ae. Lah wukir niku napa? Wukir kuwi gunung. Dadi Oh, gunung. putri sing saka gunung. Kang saking wukir. Heeh. Sawangan Mbak Tuti lho, wukire kaya ngono kuwi. Lah nggih. Iya. Maksudnya wukire nek nik. Ngono ki diapalne ya Le karo Nduk. Anu Nggih. bintang wukir iki gunung. Wukir gunung. Yen samudra. Ayo napa? Napa nggih, Pak? Samudra kuwi lautan. Laut. Oh nggih. Bantala. Bantala. Apa? Bantal. Bantala iki lemah. Oh, lemah nggih. Iya. Ana kuwi kudu disinau. Maruta. Aja muni kambil lho ya, ora. Maruta. Maruta. Desa. Utu maruta iki angin. Oh, angin. Mula nek tembung wah iki ana maruta gondo ki apa berarti wintut. Angin sing Maruta mambu, gondo. gondo iki lak mambu. Oh nggih. Ha iya. Ayo Zar madhep rono nek. Nek pas ana nembang miki aja dikek ngisor lho, Zar. Wong piye jajalan menika piye mau? Pas mau. Lah aja ning kono ndak tukaran karo kancane ngene kono ya. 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 Nono. Suara kurang permono ing wasisan ngungrung Wah. Nananana. ngungrung marang niki bendara napa bendana sih? Bendara. Bendara Aja- niku napa to, Eh? Pak Dalang? Kuwi bos. Bos. Nah, bendara ki bos. Oh nggih. Ah, iya. Dadi kae sing Bonang Meres kae Pak Bendoro jenenge. Pak Bos. Heeh. Bendoro ki orang yang mempunyai kedudukan. Oh, Ngono kuwi. nggih. Dadi pamane Ngrung mau marang enek Bendoro. Semar to, kuwi duwe bendara jenenge Raden Arjuna. Oh nggih nggih. Nah, kudu ngerti kuwi. Nggih. Iya, heeh. Menika adik nggih ajar ndalang. Ajar ndalang. Oh iya apik, apik. Heeh. Ning aja kesusu payu sik lho ya. Nggih. Nek payu aku mangan apa? Lah teng napa? Walah. Cah cilik ae dijak saingan ora ya didukung ora. Ora. Lah mau Pak Laras ngomong kruwat suarane apik no. Penonton wah suarane ganteng. Aku yo mesti nyedak yo sik ganteng kula. Wegah kalah ora.
Ning apik bareng sing ngendangi ya mantune walah bergas. Ayo jos tenan. Mau lek nek wejangan dalang sing apik kudu ngene-ngene. Sing diwejang dudu sapa-sapa. Mantune dhewe ya. Yen dadi dalang ngerti marang paugeran lereno lan tobat aja kesuwen anggenmu kentir. Lah iya. Kuwi ning duwe ciri khas kok masakan kuwi ya. Pancen ya hebat kok. Yo Le. Dari mana? Anggung Anggung marang Bendara Neno Tiasulistya Bijerincangake Le, ngincangke alis sih piye njajal? ngeten Oh isa. Mbak Yumu kon Ndang. Mbak njajal piye Mbak? Ndang. pripun Mbak Ngeten to Pak Dalang. Piye? Ngeten alise minggah sisih ngeten. Sisih. Nggih. Oh iya, Lah Lah Mbak leresnya Tuti malah pripun? ngincangke Ngeten. munggah ning kabeh teko dhuwur. Alise malah ucul teko Ampun, Indo. ampun Mbak Tuti terus lho mesakaken. Ben. Pancen gemes Pak aku ora. Nggih sareh-sareh nggih Mbak Tuti. Oh, wadake sabar, Nggih, sabar. sabar. Ngopo kuwi? Wukire dilus-lus wae. Mikir. Iki bar iki engko sampean lenggah apa melu joget karo Mbak Yune? Joget, tumut joget. langgame Heh? nyanyi langgame kula Oh, ngono. duet. Duet. Nggih. Oh iya. Duet apa ora sing kenek cendole to, Le? Duet ya lho. Duel. Cendol. Duel. Aduh, mati aku. Oh, dawet. Oh, wis ngono kuwi. Dawet ngono lho. Ah iya. Anak nambian, oh sing jenenge duet apa ora sing enek cendole? Nggih. Oh ya wis. Tarsan. Yo, lebokke. terus tresno sasi teman Monggo ibu-ibu PKK. Nduk. luwih becik patenana timbang perpisahan tiada sulistya tarik wangi samudana marang kula warga garwa lan putra liwat kinjanging alismu tak kandhar anakku sedih hatiku sedih wasling serius aku isih mampu ngelakeni selamu Le. mongko kowe bocah kuno senajan bocah kuno
Madang Kara. Oh iya. Asik loh mas. Iya. biasa. Aku perlu memberi apresiasi yen karo Genduk Lintang kok calone diparingi karo Pak Lardi. Wis malah sore mau wis lunas. Ayo. Matur nuwun nuwun sangat Pak Lardi. Nggih. Dadi sesuk rasa pamitan ya wis lunas. Ayo wis kari wassalam to sesuk. Ora perlu pareng, nyuwun pamit, ora perlu. Ning kanggo tole iki adikmu sapa le jenengmu mau? Mirza. Mirza sapa? Kairo. Kairo. Nya iki ana tandha tresna saka Pak Dalang. Nah, iki. Kelas pira mau? Kelas sekawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, si SD ya. Dadi lek jane lek SD iki yahine ra entuk nyekel dhuwit lho lek jane. Nggih. Ning ora lah tandha tresna. Lateng napa? Hah? Lateng napa? Lho kok arep mbantah perkara dhuwit. Bareng ngomongke dhuwit kowe mbantah. Ora ya ora apa-apa ning tujuane kudu bener iki sebagai motivasi men sampean saya sregep anggene sinau. Nggih. Siap? Nggih. Ayo, sampean siji iki karo dikek loro milih ndi? Kalih. Ose aja diuju-ujuki papat to. Aku mau ya jedot ora. Kalih. Kalih. Siji karo loro milih? Kalih. Sing ngajari sapa kok iso ngono kuwi? Mboten enten. Dadi njaluke 200. Nggih. Ngene iki pira to? 100 to? Nggih. Nyuwunmu pira? 200. Nya rene nyedak rene. Kene. Iki aja didak Pak Sujar ayo. Nya. Pak Sujar. 200 to? Nggih. Iki pira? 100. Iki pira? Wis 100. 100 karo 100 pira? 200. 200 nya. Nah niki tasih enten sing alit niki. Endi? Niki 300. Oh iya, petang atas menen ya.
Oh, akeh men malian ora. Ya ya apa. Sing marai sapa? Mentole. Piye, Tang? Pinter men. Lah ya pinter, sing ngajari mendhi kowe ora. Lho, mboten lho. Saestu. Ya. Kowe ngerti kewan sapi? Nggih. Sapi suarane piye? Arep. Ora kena diapusi cah iki pisan. Ya. Kira-kira dhuwit 200 karo nggih tumbas apa? Kula tabung. Kula tabung. Tabung gas bledhos ning omahmu malah tabungi piye? Kula celengi. Oh, celengi. Oh, nek kono nek jaranan sampe nyeleng ngono. Sanes kula simpen. Oh, disimpen. Nah, iya. Sok dibethok yen sampeyan wis duwe anak ya. Nggih. Ben suwi ben manak ning jero. Jare ajar mayang barang. Ya jare sampeyan iso ora? Iki paman. Iki. Suluk. Sik nyekel wayang sik. Nyekel wayang. Pun dangu mboten nyekel wayang nggih. Kula cabirin mboten apa nggih. Wis suwe ra nyekel wayang? Nggih. Lah ono duwe balik ono. Kudu dicekel. Ora. Duwe kak kene ora tak jupuk. Dikoprone, butone dikoprone. Karo iki dikek kene. Dikoprone. Nah, ngono. Wis iki dicekel. Kaya apa? Madhep rono, Dik. Aduh nyampluk dasku engko ndak. Wah. Nek pesan kas, kawarane pesan kas. 1, 2, opro. 3, yat. Wah, tepuk tangan para penonton luar biasa. Ya, elah. Wis ngono ae, ndak malah ngalahke pasaranku kae ngene. Wis duwe disukuk barono. Mboten enten. Apa? Artone wau. Tak amanke timbane kebur mulanya. Oh, ben mensuluk ya. Golek dhuwit 200 ora gampang ora. Iya, Tang. Suluk napa? Suluk apa? Sing gede lho ya. Sing hanjrah niku namine napa nggih? Apa? Suluk hanjrah niku. Oh, sing klasik. Kira-kira 6 kuwi to. Oh, 6. Kuwi jenenge patetan 6 juga. Ngerti ra? 6 juga. Ah iya. Nggih, madhep mriki Mas. Cobi. Ya. Hanjrah ingkang puspitorum kasilire samira ombre biasa bocah iki pinter tenan. Tepuk tangan para lenggah, para penonton sedaya. Wah, iki sik to, Le. Jujur kuduan, bapakmu dalang mriki. sanes. Loh, pengrawit, Sanes. guru tembang. Sanes. Lah apa cobat? Sanes. Lah apa? Sadian ayam. Sadian? Ayam. Lah sadian ayam hubungane karo Hanjrah ingkang Pustarma apa? Kok iso sampe nembang apik tur pener ana sing geseh lho, Le. Sing marai sapa? Sing ngajari sapa? Mbakmu to? Ora iso, Mbak. Sapa? Sing marai kowe sapa? Mbak Lintang. Mbak Lintang. Nggih. Oh, iya dadi engko ganti sing ngajari Mbak Lintang, dhuwit 200 engko kok kaya Mbak Lintang mesti. Oh, nggih siap no. Terus Lho kok sik? Kok kowe urung siap ora? Piye? kula mboten enten komanane to. Kula lek nggih mboten komanan. Oh, iya. Ora perlu ngrembug dhuwit. Ibumu sinden mriki. Sanes. Lho, guru tembang. Sanes. Lho, lah apa? Tukang derep? Sanes. Apa?
Iki lho aku iki amen tak tambahi 50. Menjahit. Dadi Niku kakak mawon. Hah? Kula tak sing 200 niku kakak mawon. Oh, biasanya didum ngene to pancen. Oh iya iya ini kok kakak ra apa-apa. Ning aja diparingne karo Mbak kae lho, kakak tua kae ya. Nggih. Mbak Tuti malih. Ya wis matur nuwun Le, sinau terus ya. Nggih. Tak Tambahi dongane. pangestu nggih. Hah? Nun tambahi pangestu nggih. Aku ora nggawa iki Le. Anu to, donga Yun to. tambahi pangestu. Oh, pangestu. Krunguku nyuwun sepatu ora. Sepatu. Mergo njaba banter rapati krungu kene. Nggih, leres menggema nggih. Iya, yes tak pangestoni banyu mili kaya grojokan pangestuku marang kowe. Adongake dadi mbuh dalang utawa dadi pelawak utawa tukang nembang ning kondang Amin. terus regane larang. Amin. Yen ora 20 juta ora nek wong nani nanggap. Dadi akhire kowe meneng nek omah nek wong marang. Amin. Aja diamini. Loh, diamini to. Ha iya. Ya wis matur nuwun luar biasa Le Jos. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi sep. Lho, bocah iki gur handrah nih entuke 250. Lah awakmu ngincengi kamera sewengi nanti bloboken kok. Ha iya entuke 75 ora. 75 yuto. Yuto. Apa? 75 yuto. Heeh, ning arep tak kekrek lambene. Ayo, yes, sip luar biasa, matur nuwun. Sik iki sampean tak duetne karo iki. Aku ya duwe anak iki, didikanku iki. Ayo. Pokoke lek apik iki didik aku. Mbak Umi. Umi, ya. Nggih, Mbak Umi. Iki, coba ya kene berdua karo Lintang iki, padha cilike iki padha bibit unggule, padha duwe penggemare dhewe-dhewe. Ayo, Cilik tuwek niku. Nah, lek Umi iki penggemare jenenge Umi Mania. Umi Mania. Yen Lintang apa penggemarmu? Napa? Lintang Kairo Mania. Oh, ngono. LK. LKM. Oh iya. Lintang Nek Mbak Kairo. Tutik iki ya duwe penggemar sampun M niku nggih. Sampun M. Iki mau lah apa jenenge karyane Mbah Sukron Sesideman to, Nduk? Nggih. Nah, enek sing nuansane iki meh padha. Ayo. Napa? Sri Huning. Utuh genti pelok no. Nah, pelok. sambung wanci dalu. Wani ora kowe? Oh nggih. Iso wisan. Nggih. Ah iya kudu iso ngono kuwi. Wong adikmu cah cilik ngerti Sesideman kok. Ah iya. Sampeyan semono kudu wis ngerti sambung wanci dalu. Sampun wanci dalu. Nyun sewu Pak Dalang. Apa? Sekedap kula badhe mimik. Hah? Mimik sik. Kemayu mentok mau ngopo iki malah kaya petinju kabeh doan iki ora iya wong go mimik dhewe to tak njukuk ya kene nembang ya iya wah kotos-kotos ngantian ya wis ngono sing apik Matur nuwun. iya padha-padha hai Kok kaya tuti to suwe-suwe. ya dibawani ya tetep dandang gula ning pelok nah ya coba kaya apa diwiwiti saka umi sik ya tulungane sing wis tuwa ayo nggih Lintang? Mbak Umi mau. Oh ya wes ben Umi. Ya terus no. Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi Nonano ayo to sambung rasa nanging wanci
Piranti. Mung srana piranti. Yuk, masuk. Gambarmu uga sing gedhe pangapuramu namas babujan Tarik. Minda boyo Yo, Nduk. Egono alon wae yo. Mesemo cahayu coba kaya ngopo. sing gedhe pangapuramu namas babujan jajan atiku sambungku mangwan citalu rupi
terima kasih. Genduk Lintang karo Genduk Umi. Ya, sapa meneh kon nembang. Ya dibalekke ning nggen klasik meneh Sinom Parijata. Aku tak nyuwun karo putra-putrinipun Pak Paimin. Wah iya, ayo coba Mbak Laras ya Mbak sing klasik-klasik wae sampean. Sinom Parijata diaturake. Ayo, monggo Mbak Laras. Tuku sing tupaku melun ngeninging tiasa ngabake kawengku sagung jajahan nanging sanget angiki
sang reksikane putra kang anjuk saking wiyati Enggalo kang cinarita glisa kang munggel kawi ora kaya ing mapan wonten alun-alun negari Tunggul Malaya kawis tinggal Prabu Dewasrani angawi Prawadya Bala dumadi saka menungsa lan denawa watak wantuning buta nampa dawuh Sri Narendra pating gereng pating gero nganti kaya macan sewu mungguing krangkengan